ngadepi bojo VS Morotuo. Suasanane enak ya Dik ning kene. Sopo Dik? Mas, jenengan niku pripun to? Kok iso-isoe kula angsal niki notifikasi nek sampean dereng bayar wifi. Jenengan lali apa lali? Mas kelalen Dik, aja nesu-nesu wae to. Nggih, pripun, Bu? Oh, nggih. Nggih. Oh, sak menika kula nembe teng Jawi kalian Mas, mboten teng Jawa. Nggih. Oh, nggih. Mengke nek sampun wangsul kula tak sowan dhateng panjenengan nggih. Nggih, nggih. Pripun wau wifi-ne? Kok iso saya mboten dibayar? Jenengan niku pripun?